pumurup sik ya nduk, heeh. Dikendhoni dhisik suasanane, ha iya. Ya nggo mukadimah, heeh. Nggo opening utawa pembukaan ana ing season limbukan, iya. Aku njaluk Sinden Astabrata, heeh. Dik Sinta Mbak Sri Wahyuni kalawan Mbak Ingkar jumeneng bareng. Oh ngono ah, ya. Lagune Ninggal Katresnan. Wah iya. Nggo mukadimah, mukadimah ning limbukan karaben ngregengake swasana kang mapan ana ing Beji pada malam hari ini. Oh ngono ah. Ayo Sinden 3 jumeneng berdiri bersama Ninggal Katresnan. Ya yuk.
alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Ama ba'du sujud syukur ya nok, leren dhisik nganggo leren sakwetara. Oh ngono ya Mak. Iya. Prakara lakon bisa ditutukne mengko ning bakune awake dhewe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe. Sak kanca komplit saka kutha Nganjuk sowan marak mangarsa mapan ana ing tlatah Mbeji Kedewan Bojonegoro. Oh ngono ya Mak. Iya. Ora lali nduk piye. Angka sepisan ya kuwi sujud syukur, puja lan puji syukur kang jero tumrap Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Tuhan yang Maha Esa, heeh. Yang widiwasa ngono, sing wis maringake kenikmatan keberkahan sumrambahe para warga gong kang mapan ana ing Mbeji Kedewan. Oh ngono, iya. Mokal tanpa nikmating pangeran, mokal tanpa nikmating Gusti awake dhewe bengi iki bisa kumpul bareng-bareng lek-lekan tirakatan mapan ana ing kene no. Oh ngono ya Mak. Wah iya. Iya ya Mak. Aku bakal takon karo Biyung. Takon babakan apa no? Janjane bengi iki acarane apa, ujub kabule apa? Ngene ya Nok, piye? Ya kuwi ujube ya kuwi Mahargya Putra Miwaha Siwi. Oh ngono, Sing didhauhke sapa? Iki sing didhauhke, sing kakung ya kuwi Mas Andre Adi Pratama. Oh ngono, Putrane, putra saka Bapak Suwandi kang sarta Ibu Dari. Oh ngono, Sing estri, sing cewek ya kuwi Mbak Sevi Yulia Andriani. Oh ngono, Ya kuwi putrine Bapak Sukemi, Lawan Ibu Tarni. Oh ngono, sing mapan ana ing Beji Kedewan kene. Oh ngono ya Mak. Iki Mahargya Putra Miwaha Siwi manten bengi iki kajate ujub kabule no. Oh ngono ya Mak. Ya lantaran hajat iki hajat manten awake dhewe ditimbali keluarga gong, keluarga besar. Ya kuwi Bapak Sukemi, ya kuwi Mas Andre Adi Pratama kelawan Mbak Sevi Yulia Andriani kang wis nempuh bebrayan agung, nempuh bahtera rumah tangga, awake dhewe bisa sowan maneh ana ing laladan Beji Kedewan Bojonegoro. Ana ngaturke panuwun, awake dhewe kae pertama kali sowan ana ing kene yen ora keleru ditimbali karo ingkang winengku kinurmatan Bapak Ngatijan. Oh ngono, akhire nglerek isih diparingi wektu kang mirunggan karo Gusti Allah, kanggo nyambung tali paseduluran, ya kuwi ngaraketke tali kekadangan utawa silaturahmi sowan meneh karo dulur-dulur sanak kadang kang mapan ana ing Beji Kedewan Kabupaten Bojonegoro. Oh ngono ya Mak. Iya. Alhamdulillah. Iya. Sowan komplit no. Iya. Asta Brata Group saka Kutha Angin. Iya. Kutha Angin Kadipaten Nganjuk. Ayo. Wah luar biasa. Sindene jejer-jejer ijo kaya lemper. Wah iya. Wah jan iso ketok kompak diseragami. Lah iya. Sinden ana cacah 5, sinden cacah 6. Iki nak jaman saiki to no, nganggo seragam cantik-cantik ngene iki jaman saiki. Mergo perkembangan zaman, nut jaman kelakone wayang mengikuti perkembangan zaman. Dadi sing didelok, sing dipirsani karo para warga masyarakat, mirsani pagelaran wayang kulit ki ora mung ceritane wae, ning uga ana sindene sing dadi daya pikat utawa daya tarik, nilai plus. Ayo. Nek jaman biyen wayang tempo dulu ngono sinden ora kaya jaman saiki. Oh ngono, sinden jaman biyen ngono siji ae tuwek, lungguhe jejer penggender. Oh ngono, ngono gek ngrokok, lupute ngerokok ya nginang utawa nyusur. Oh iya. Perkembangan jaman-jaman saya maju, oleh pencetus Ki Narto Sabda, sinden dideleh ana ing
jejere dalang. Oh ngono. Perkembangan zaman setiap dalang punya inovasi sendiri-sendiri. Durung maneh ana inovasi saka almarhum biyen Pak Entu Susmono Tegal. Ayo, sindene madhep ning kelir, madhep wayang. Oh ngono. Mengko nek pas tampil utawa pas nembang lagi diunggahke. Oh ngono, dadi inovasine dalang ki dhewe-dhewe. Aku besok ya ora gelem kalah, Aku ya arep gawe inovasi. Ngono. Sinden ora tak kek sinden gender, sinden ora arep tak dekek ning jejer dalang. Arep mbok dekek ndi? Ning dhuwur gayor ngono. Wis. Heeh, ning dhuwur kono ungkang-ungkang, nek pas mangan dikerek. Lah iya. Anggere dalange suluk muni mak. Lah iya, Kowe aja nut jaman kelakon iki sing becik wae, sing apik wae. Iya, luar biasa. Mas Andre Adi Pratama dengan Mbak Sevi Yulia Andriani. Ya aku iki ya durung rabi, aku iki durung nikah. Oh ya, sih Joko, ayo. Ning aku ki wis tau sinau tumrap bebrayan, tumrap wong omah-omah. Oh ngono. Wong wedok utawa sing wis membangun rumah tangga, membangun bahtera rumah tangga. Kewajiban seorang istri kuwi ana 3 no. Oh ngono. Dicatet. Oh ya, Kewajibane bojo ana 3. Kaping pisan ora lali nindakake ibadah. Wong wedok ahli swarga, nek wis diwengku kakung, ayo. Kowe aja ninggal ibadahe. Oh, ngono. Upamane agamane Islam ya ora ninggal salat 5 wektu. Saya-saya entuk wong lanang sing becik imane, apik morale. Oh, ngono. Nindakake ibadah sesuai dengan kapitayan kang sarta kepercayaan masing-masing. Kaping pindho, wong wedok calon swarga kuwi nek bangun miturut karo wong lanang. Oh, ngono, bangun miturut karo wong lanang. Ngalor-ngalor ngidul-ngidul waton perintahe utawa perintahe wong lanang mau ora njegurke ana ning juranging maksiat. Oh ngono. Iya, kaping 3 wong wedok calon swarga sing sregep poso. Oh ngono. Masane ora mung poso nahan ngluwe, nahan ngelak ning masani ati. Oh ngono. Iya ya, Mak. Wong wedok yen wis diwengku kakung kudu manut perintahe wong lanang. Apa meneh wong lanang suami, kuwi nak wajib memberi nafkah kepada istri. Nafkah iki dibagi 2 no. Nafkah lahir, nafkah batin. Oh, ngono. Nafkah lahir sandang pangan papan. Oh, sandang pangan papan. Nafkah batin ki nyun sewu ora kok saruning iki ngelmu. Hubungan biologis kuwi nafkah batin. Oh, ngono. Wong lanang kok pas butuh, wong wedok ki ndak oleh nolak lho. Oh, ngono. Nek upama awake kesel, ora entuk nolak kecuali nek pas datang bulan utawa pas bulanan. Oh, ngono. Wong lanang kok pas butuh, wong wedok kok nolak. Kuwi hadis, wong wedok mau sewengi bakal dikutuk karo malaikat. Hadis. Lah nek sing wedok butuh, sing lanang pas kesel, kuwi sah ora dihukum. Oh, ngono. Iya. Ning kuwi jenenge hukum ora adil. Lho, iki ajaran agama kok. Ajaran agama. Ning apa ya ora kena disiasati? Kena disiasati upamane sing lanang butuh, sing wedok kok pas awake kesel bar nglembur bar nugas utawa bar ngerjakne tugas kantor. Kena disiasati. Disiasati piye? Upamane wong mangan sego goreng, leren toke ben dipuluki dhewe. Oh, ngono. Iya. Iya. Iki ngelmu ora kok rusuh. Oh iya, pengetahuan. Luar biasa. Ora lali ya kuwi ngucapke panuwun terima kasih yang sangat banyak marang para pepunden-pepundene awake dhewe sing nimbali aku kang sarta kanca-kanca saka Kabupaten Nganjuk sowan marak sowan ana ing kene.
Ya kuwi pinanganten kekalih. Ayo Mas Andri, Adi Pratama Kang Sarto, Mbak Sevi Yulia Andriani, keluarga besar Pak Sukemi, Ibu Tarni, Kang mapan ning Beji uga Sudarmane utawa wong tuane Mas Andre, Bapak Suwandi karo Ibu Dari ngaturake panuwun kang tanpa upama awake dhewe isih pinaringan wektu kanggo nyambung tali silaturahmi kekadangan. Oh ngono antarane Nganjuk dan Bojonegoro. Alhamdulillah, alhamdulillah ya. Wah luar biasa. Wit sore aku nyambut gawe ning kene seneng kok no. Seneng semangat. Lah ya. Apa meneh luar biasa didukung dengan sound system sing kepenak. Lah iya. Wah, hebat tenan. Iya. Sound system penak. Wah, iki nek ning Nganjuk digone Nganjuk wis hebat. Lah iya. Oh ngono. Luar biasa matur nuwun. Iya, Dasare awake dhewe ya mau budal saka ngomah. Setengah papat sore. Ayo. Tekan kene jam piro? Meh jam 8 tak omongi. Lah kok iso meh jam 8? Lah raimu kesasar tekan Sragen piye to? Piye to? Iso Nganjuk, iso arep ning Bojonegoro kesasar ning Sragen. Lah aku iki turu ndak roh no. Oh turu, aku iki turu dilalah sopirku sopir anyar. Iya. Kulinane no sopire si Ardi kuwi. Ayo nek Ardi percaya aku wis genah dalan, wis mudeng dalan, tak tinggal turu no santai. Ayo, aku turu nganggo sopir sing anyar. Aku tak kira ya wis weruh dalane. Aku turu penak tangi-tangi. Lho kok wis ana kuthane ana gadinge loro. Nek kutha gadinge loro iki wis Sragen. Lho terus ana mie ayam Kabupaten Sragen. Terus matamu wicek iki lho. Iki Sragen iki. Kowe arep ngeterke tanggapan apa arep ngulihke aku ning Solo? Lah iya, ora apa-apa. Untunge aku melek lho, Nok. Lah iya. Umpama urane wis digawa tekan ngendi-ngendi. Lah ya ora apa-apa sing baku ora randat kebangetan. Lah iya. Uga ngaturke panuwun terima kasih. Katur sapa? Katur dumateng dulur-dulurku WMC Wayang Mania Community sing berkumpul pada malam hari ini. Oh ngono pecinta wayang. Siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Wah iya, WMC. Mas Karno. Ayo. Dan kanca-kanca ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal ngaturaken terima kasih matur nuwun. Wah iya. Dalang Akbar tidak menutup mata. Wah iya. Iso masuk ana ing daerah Bojonegoro ki saka kekadangane kanca-kanca WMC. Oh ngono anggone ngraketake paseduluran. Dadi seniman ki ora mung sing diudi ora mung perkara skill. Skile wis apik, saya apik meneh nek serawunge relasine tambah luas, tambah bagus. Oh ngono mah. Ayo ngaturke panuwun. Ya pancen kaya mangkono ndongakne marang pinanganten kekalih. Ndongakne marang ya kuwi Mas Andre Adi Pratama kelawan Mbak Sevi Yulia Andriani. Moga-moga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah katal akhirah. Bisa menciptakan baiti janati rumahku surgaku. Satemah bisa duweni golek kencana kang wujud putra no. Oh ngono ya Mak. Ya. Ora ndongakne temanten nganti kaken-kaken ninen-ninen. Ora ndongakne kaken-kaken ninen-ninen. Ora. Mergane apa? Kuwi donga kleru, kuwi donga salah kok no. Oh donga kleru, donga salah. Mugi-mugi temanten ngatut runtut reruntungan ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Lah dalah diijabahi tenan. Saiki jaman saiki wong tuwek kari modare pegatan iki akeh lho, Nduk. Oh ngono. Oh ngono. Dadi dongane diganti. Muga-muga antuk wahyuning judo. Wah iya. Donya nganti tekan akhirat. Wah iya. Amin amin ya rabbal alamin.
pagelaran pada malam hari ini ya uga di live streaming lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh ngono dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing Laladan Beji Kecamatan Kedewan Kabupaten Bojonegoro bisa lumantar mirsani YouTube ana ing channel Astabrata Media. Oh ngono ya Mak. Alhamdulillah. Wah penonton hebat, penonton luar biasa. Ngene iki nyambut gawene dalang senadyan to janjane abot ning krasa enteng merga suasana yang mendukung. Ngono ya Mak. Kamangka gaweane dalang ki angel-angel sewengi 6 jam sirah mikir mripat nyawang kahanan. Ha iya, kuping ngrungokne gender karep nek suluk ora bliro. Lah iya. Lambe nggo anta wecana, nggo omongan wayang, nggo suluk. Ha iya. Tangange nggo nyabetke wayang, sikile nggo jejeg keprak, kene cek ngempet nguyuh. Lah iya. Ning ora krasa merga para warga masyarakat kang mapan ana ing Beji lek nyemet dulur karo awake dhewe sak kanca Astabrata. Ha iya. Wong liya dadi dulur iki ya bengi iki. Oh ngono. Iya ya Mak ya. Dasare Beji masyarakat ana ing kene iki ya minded nyang wayang. Daerah Bojonegoro iki desa Beji iki daerah sering ana pagelaran wayang kulit. Wah iya. Iya ya luar biasa. Ayo. Yo, saiki ngaturke pemeriah supaya omongan ora dhewe, omongan ora ijen. Iki ana Mas Gareng. Mas Gareng. Ha iya. Gareng saka Bojonegoro. Heeh. Jare jenenge anyar Gareng Tipes. Ha iya. Gareng Tipes. Engko nek mundak larang celukane ya saya berbobot. Oh ngono. Gareng kolesterol. Oh iya. Nek saya larang neh gareng stroke ngono. Lah kok medeni malah jeneng penyakit. Wah luar biasa. Diaturi minggah ana ing pepanggungan. Selindro sing rasa serampatke wae. Oh ya. Karaben gobyos golek keringet Mas Gareng. Ayo, monggo Mas Gareng omong-omongan ning sasana budaya. Yuk, ya yuk. Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu. Selamat malam Bu Limbo. Wadah. Bertemu kembali di Desa Beji. Nggih. Alhamdulillah. Pripun? Piantun mriki katon rukun. Oh, ngaten. Wong sakmene mbane madhep rene kabeh. Oh. Ya ya wong tontonane ning kene kok. Tontonane wayang ya ning kene, mosok arep enek sing madhep rono kan yo ndak. Enek sing madhep rono kok. Heeh. Tukang gong. Oh, ayo netepi kewajiban wae ya nyang tugase ngono. Alhamdulillah.
saged makempal Heeh. wonten ing Desa Beji Beji. teng dalemipun Bapak Sukemi. Wah, luar biasa. Luar biasa sanget. Heeh. Dugi pun disugata Heeh. kanthi sae. Nggih. Ora mokal wong jenenge Sukemi kok. Wo. Kok ngaten, Mas? Lho Sukemi punika mengko werti mengko karep. Oh, asma. Asma Kinarya Japa. Pak Sukemi. Sukemi. Jajal coba. Punika dipun kula ceki. artekne persuku kata. Weh. Coba kaya Per huruf. ngapa? Nggih, pripun? S. S. Punika saking tembung sugih bener ing kanis. Sugih bener wedi ing kanistan. Sugih bener. Wedi ing kanistan. S. S. U. Ulah kridaning bebrayan utawi sesraungan tan ana kuciwane. Bermasyarakat tidak Bermasyarakat mengecewakan. katitik tamunipun nggih kathah. Oh, sing dongakne yo akeh. Nggih. Amin, amin. Kagungan putri kalih asmanipun. Kalih wujudipun ingkang paring asma angka setunggal Mbak Angel. Heeh. Angka kalih mantene putri. Mbak Sevi Yulia. Mbak Sevi Julia. Wah, kok yo roh ae lho. Roh aku kok. Wis. Ponakane Mbah Mantano ndandah. Wis. Kawi. Elok sanget kahanan wonten ing kan dalu punika. Katon rame. Regeng gayeng. Nggih. Sing nonton akeh. Kathah. Kuwi artine Dilanjut M. Punika menghibur masyarakat wonten ing Beji saha para tamu kanthi nggelar wayang kulit dalang Ki Akbar Sahalam. Wah, wen ngemuni Syahalam iso matep Syahalam. Ayo difaseh-fasehne kok. Kol-kolah kubromu iso matep. Iya no. Ton pondok lho Mas. Wah iya, pondok tebu tebangan. Ora, pondok bersalin kok. M mau ya. M. Sing terakhir I. I. Wah. Dalang ora roh. Tak jegelongke meksa ora iso. Hebat, pinter, cerdas kowe. Iki dina pemeriahe gareng saking Bojonegoro Gareng Tipes. Wah. Sapa sing guyu? Tipes ki apik lho, Bu. Kok iso apik lho wong jenenge penyakit kok apik lho. Hati-hati ben gak kena apes. Tipes ki singkatan. Oh iya no. Hati-hati men ora kena. Kena tipes. Apes. Tipes. Oh tipes. Ora kaya sampean wong dalange wong tanggapan nang kedewan kok teko Jawa Tengah iki lho. Wah ya turu ora krasa kok. Ngene mbok takon wong ning dalan. Heeh. Ning dewan iki nggo endi ngono. Sampean kok ora takon tur dalan piye? Ya ora takon wong kahanane turu kok. Heeh, ora takon. Berarti sampean bingung mau? Bingung. Beda ora aku. Lho. Sampean tekan kene mau jam 4. Lho. Jam 4 sonten. Lho, kok iso sregemen lho. Wong aku teko kene jam 8 kok jam 4. Jam 4. Dugi mriki kula. Disiplin ya. Oh, disiplin. Oh. Wah, jan kuciwa Mas tapi. Pripun. Mriko nika wonten bulak to. Kebelet pipis Mas. Wis ya. Yo nguyu. Aduh lor adoh kidul. Ayo. Kula amping noteng wit ngeten. Heeh. Guys gak betah kok. Ayo. Ling-ling wah saman iki ya. Oh, iya. Kula bopis noteng wit ngeten. Heeh. Lah kersane malah nih lho. Ana manuk nih lho ngisena wong. Manuk. Manuk perjak. Terus. Ngisena wong. Heeh. Wis tak tokno caitik ngono. Heeh. Cilik. Wah, semi cilik ya ben nggonku dhewe. Ngaleh nggon. Sadi mriko malih. Heeh. Terus wonten kandang, Mas. Oh. Kandang sapi. Ayo kuwi kandang sapi ya. Kula jepisno mriku. Aman iki mbak kene wong sapi. Kula ngeti manuk ya ora enek lah. Ora ono, aman. Heeh. Kula tokne malih, Mas. Ayo. Lah niku lho, sapine kok ya muni. Munine piye? Moh ya ben aku kanggo kowe. Wasem iki ngulane malih, Mas. Ngalih neh. Kowe nguyuh bolak-balik kowe besar piye jane? Wis jane gareng besar kok tipes. Seto, urung sida nguyuh. Urung sida nguyuh. Gara-gara kuwi mau kewan sing kurang ajar. Ayo. Ngwalih neh ning kandange mentok, Mas. Kandang mentrok. Terus kula depisno malih. Wis gak betah nek iki tak tokno arep sedil. Sapine ora enek, manuke ya ora enek. Kula tokne. Kabeh Mas. Ber ngoten wis kabar pisan. Lah niku badhe kula denok tur ngaten.
Mentoke kok ya muni. Piye? Mas. Heeh. Mas. Sakeng kewan kok ngelokke ya. Heeh. Tenan aku ya gumun kok. Kewan kedewan iki pinter-pinter, Mas. Oh, iso nyemoni ngono ya. Iso nyemoni wong. Oh. Akhire ora sida nguyuh, Mas. Ora sida nguyuh seprene. Ora. Heeh. Akhire nguyuh ning omah kuwi sampinge omah kosong. Oh iya. Tenggurine bakul kopi. Oh. Ayo nek omah kosong. Kula nguyuh teng mriku. Heeh. Lah niku kan kula elek-elek nggih nyantri lho, Mas. Oh iya. Ora enek banyu. Oh. Akhire kula golek godhong ora enek. Heeh. Golek plastik, Mas. Oh. Plastik tipete ada jajan. Oh. Heeh. Bakdo pipis lega. Waduh wis iki gak enek godhong gak enek apa. Aja. Arep tutulno tembok ki adoh. Kan enek rese ngaten. Heeh. Akhire kula njukuk plastik niku. Heeh. Ah, kula tul-tulno peteng kok, Mas. Aja. Tul. Jelalah kersane ngalah gak bener, Mas. Napa? Enek semote abang. Wah, gatel jebang bayi. Lah kene iki giri-giri aku jian. Malih Mas malih godhem kok. Intinipun ndongaaken Bu Limbo. Manten berdua. Manten berdua Mas Andre. Mas Andre jenengan nggih jenengan wau ndongaaken muga-muga pikantuk wahyune judo ing donya tekan delan. Betul. Kula nggih ndongaaken. Dongane Mas Gareng kepada pengantin berdua. Muga-muga aja pegatan. Oh. Ngono kuwi wis cukup. Kuwi donga sing apik, singkat ning padat ning jelas. Padat nanging berisi. Oh. Aja sampai pegatan lan ndongaaken muga-muga Sri Atmaja temanten kalih enggal pikantuk putra saha putri ingkang sing pinter, murah salehah. Mekaten. Aja kaya tanggoku. Oh, tangga sampean? Tanggoku ya ora gelem nglesanakne program pemerintah. Apa kuwi program Dua pemerintah? anak cukup. Oh, kabeh. Nah, tanggoku ndek anak 7. Sampai bingung Mas nek jenengno niku. Nggih. Sampai bingung nek jenengno akhire niku. Heeh. Gak kurangan akal, Mas. Sing nomor 1 niku gamel PI kabeh, Mas. Oh. Nomor 1 dijeluki GPI. Soale nomor 1. Masya. Terus nomor 2 niki ROPI mergo nomor 2. GPI ROPI. Oh, mergo bapake Imam Syafi'i. Ora soale nomor 2 bapake nggih PI niku. Ya, ROPI ya terus. Nomor 3 LUPI. Soale nomor 3. Terus selanjutnya nomor 4. Heeh. 4 PI. 4 PI. 4 PI. Terus anak kelima mau PI soalnya nomor 5. Ben gak kleru kok nak nyeluk. Ben ora salah. Heeh. Terus nomor 6. Nomor 6 niku adike itu PI, Mas. Sik ta. Lah ya jenenge sapa? Lah ya adike itu PI. Nomor 1 GPI, GPI, nomor ROPI. Nomor 3 LUPI. 4 PI. 5. Mau PI. Nek nomor 6. Nomor 6 niku Yune mau PI, Mas. Sik to kok ndak penak nonton tak rasakne. Piye to iki? Nomor 1 GPI, loro ROPI, LUPI, 4 PI, mau PI. 6 kuwi adik itu PI. Oh, iya. Heeh. Anu jenengno tipes ae Mas aku. Intinipun suka parisuka. Bapak Sukemi Bapak diberikan Sukemi rezeki yang melimpah. Rezeki melimpah. Atah barokah. Barokah anggenipun kagungan hajat mboten lokak nanging tambah kebak. Mboten nyandung-nyandung kala nanging nyandung rezeki. Amin lho, Drak. Penontone sing mirsani nyenengke. Nyenengke wong enek sing nyemoni kok. Heeh. Kuwi enek ketheke ngono. Kethek piye iki ngono, Gareng? Oh, heeh. Lah pupuran nyambut gawe sewengi dadak pupuran putih ora. Berat lho masih dadi Gareng iki. Oh, kok berat-berat. Lah rupa ganteng durat-ora dadi elek. Lah yo goleki sandang pangan itu seperti itu. Loh, sampean ngenyek aku nek kene golek dhuwit. Nuwun sewu, Mas. Kula menika Gareng sing pun kondang kalau kok saindenging Nuswantara nate ndalang sak njurone segara, Mas. Kok sumbarmu kaya ketoke. Lho. Lah nek trimo Gareng golek dhuwit apa itu? Ngeboti seduluran. Aku ngeboti seduluran, Mas. Nek aku ning kene jelas. Jelas napa? Nyambung seduluran karo golek dhuwit. Nek kula mboten, kula mergawe lillahi taala mboten nyuwun bayaran kalih Bapak Sukemi. Segenek senan danyang kene, Mas. Mosok belas sithik-sithik. Belas aku gak njaluk bayaran nggone Pak Sukemi. Kok sektimen kowe? Lho, sekti kok Gareng kok.
Lho. Alasane? Alasane sing ngejob gak dudu Pak Sukemi sing ngejob bapake jenengan. Oh iya, silit aku. Silit piye to? Lillahi taala. Lillahi taala. Lillahi taala. Ya kuwi beda dalane ae, sing asli panggah nampa dhuwit masamu. Nek kula ngapunten kula mboten trima dibayar ngeten gareng bayari brek kula nggih mboten purun Mas. Lah geleme? Bayari cash nggih mboten purun. Geleme? Bayari duit. Oh. Ayo. Bayar brek ya lempok. Sindene luar biasa. Alhamdulillah sinden sangat luar biasa. 1 2 3 4 5 6. Wah, kowe ngitungmu kok mbok yo sing rada pilah 1 2 3 ngono lho. Heeh. 1 2 loro. Ayo. 3 Lupiki. Ya seneng meno. Heeh, seneng aku kuwi. Aku seneng kok kuwi. Ja, terus Nomor 4. 4, 5 6. Tek mun nyepelekke itu satu orang. Ih, kamu gimana sih kalau mengingati itu yang jelas dong? 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 6. Oh, ngono kuwi awamu peh porsine besar mbok hitung 2. Ngono kuwi ora adil ngono. Wong ya siji lho. Deloken. Soale niki sinden berbobot, Mas. Oh, iya. Berbobot suarane. Sapa sing ngomong? Lah apa? Bobot ya bobot awake berat badan kuwi lho. Iya. Ning yo kan dijangkepi ben urut. Ora enek iki ora dadi, Mas. Ora dadi. Ora enek sing tuwa kaya niki ora dadi. Sing mangestoni tidak Sing ada. mangestoni kok ya. Ini ada Dik Niken Salindri yang sudah ditunggu-tunggu para warga masyarakat di wilayah Beci dan sekitarnya. Di kita tanjakan ya. Ya kita celuk saja. Ayo, disepoti, ayo Ya, kasih musik biar hebat. Iya, oke. Yo! Yo. Maka. Hop. Wih, terima kasih. Wih. Iki ngete apa rek? Cek mi. Nggih. Nggih. Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Sugeng dalu selamat malam Mas Akbar. Bertemu di Desa Beji Kecamatan Kedewan. Oh nggih niki teng Bojonegoro nggih Mas. Betul, Nggih alhamdulillah saged ketimbalan malih teng Bojonegoro. Teng daleme Bapak sinten? Bapak Sukemi. Bapak Sukemi. Nggih. Ngaturaken matur suwun sangat kagem Bapak Sukemi. Sampun nimbali Mas Akbar kalian kula. Mas Akbar sak rombongan mugi-mugi panjenengan sehat selamat wilujeng Bapak. Amin. Dipun paringi panjang yuswanipun berkah rezekinipun. Rezekine muga-muga ora lokak ning malah kebak nggih Mas. Uga mendoakan pengantin berdua. Onci. Namine Mbak sinten mau? Mbak Sevi Yulia Andriani. Mbak Sevi Yulia. Mbak Sevi kalian Mas? Mas Andre Adi Pratama. Mas Andre. Wah nggih mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Nggih pernikahan itu pernikahan yang pahalanya luar biasa. Sunnah Rasul. Pahala yang selama-lamanya. Amin. Mas ya umbah-umbahe tiga bojone iki pahalane iki akeh banget Mas. Iya, betul. Salim tok iku ya wis pahala. Salim istri, salim suami sama mencium hajar aswad. Siap. Cah pondok kole. Masih gurung ngalami ki ilmu dari orang tua. Nah, kita sebarkan. Pak Sandi dengarkan. Iya. Ya luar biasa. Iki disopo to? Ono bulus iki lho. Disopo. Wis kadung oneng-oneng putih ora dijak omong-omongan lho. Yo nyak golek pangan sak emplokan direwangi wedakan koyo ngono kuwi. Non. Non piye to?
Nggih. Oh, ayu-ayu pekok. Piye to piye? Heeh. Lah wong kon nakoni aku kok non. Non. Piye to ki? Nggih. Lho, Wong aku tak culuk mataku lho ki engko. Sik to. Non. Wong Mbak Niken omong-omongan karo aku penake banget. Mbak Niken Sih, sudah Mas makan? Sudah Mas Akbar. Luar biasa. Tadi sudah ketemu Bapak Sukemi? Oh, sudah mau teng mriko pun salimano. Luar biasa makannya, Luar biasa. hidangannya hebat ya. Inggih. Oh, oh. Nah, Omong-omongan wonten karo rawon aku wau tuh. tasih anget wau nggih. Rawonnya enak sekali. Ya. Genten aku. Genten kowe. Mbak genten Niken, Non. dugi mriki jam pinten? Nggih. Mun mam dereng, Non. mun ngombe. Nggih. Piye to ki? Anu, ki bintang tamune Mas Garing Tipes dan Mbak Niken Nun. Non. Telek. Asem iki. Piye to ki? Piye kabarmu wong ayu? Alhamdulillah ya ampun Pak De. Piye kabare sampean? Alhamdulillah wilunyeng. Wilujeng. Wilujeng. Aku ya lebih lunyeng Pak De. Ya ampun Jan. Ya. Suwi ya dhewe gak ketemu ya Allah Pak De. Piye sampean bojone sampean ki jek panggah? Ih alah bojok wis tak pateni kok. Ya Allah. Lah kok sampean gak ngesakne? Anake sampean ki piro? Anakku sing loro. Sing nomor 1. GPI. Sing anake jenenge JPI wi. GPI nomor 1. Oh, JPI nomor 1. Sing nomor loro kondang lho. Mosok. Oh kandhari kok kelas loro lho wis kon. loro ki Kelas loro SMA kondang. Mosok to Pak? Kandhani kok Kondang opo kok? meteng. Motong bangga. Ya bangga no. Wong wedok iso meteng kuwi tegese bibit unggul. Kok bisa bibit unggul? Iso meteng kaya kondang to kaya. Wis rabi ora masalah. Wis rabi. Wis rabi kok ya. Mosok to. Iki piye to bocah iki? Lo kan ini namanya interaksi. Iya. Jadi kita tuh harus mengimbangi Pak De. Iya. Iya. Jadinya kan kita itu ngomong-ngomong itu kan harus sesuai ya kan? Oh Pak De. Iya. Lah sampean ngono kok pupuran putih-putih ngono ki ben apa ya? Iki ngono ya ben gak ireng. Putih yo gareng yo ngene iki to putih ngene Lah iki. nyapa kok gak dicat ireng ae ngono ya Pak De? Cat ireng yo oli kok dikira munyo aku demit. Lah kan malah penak ngono lek dicat ireng ki dadi lucu ngono lho. Nah, penak nek ditumpaki. Ya kan yo. lek putih kan dadi kaya pucet ngono to Pak De. Iki kok kaya sumur kompan ta Pak De. Pak Sukemi kok nanggap. Kan, Pak De ngerti ra gara-gara ki mau ndodok deloken jarikku wis ra apa-apa ki suwek lho. Kandhane niken Salindri ki nang YouTube kondang kok wisan sinden sing ngentekno jarik. Ya ora apa-apa, jane kase kuwi. Alhamdulillah Nduk saged pinanggih masyarakat wonten ing Beji Nggih. kanthi kahanan Rahayu Wilujeng. Iya. Deloken ke sing enom Joko-joko awor joko-joko ketok gantenge. Nggih, wah. Sing tuwa awor tuwa jan kowe tok Nyapa? Ketok tuane ngono. ora. Piye kok malah ngene iki guyub rukun Pak De. Guyub rukun. Guyub rukun warga masyarakat mriki. Ngaturaken matur suwun ugi sampun rawuh hadir di acara malam hari ini. Mugi-mugi sing enom-enom enggalo entuk pacar, sing jomblo-jomblo enggalo entuk ganti. Lah sing wis ndek bojo muga-muga. Sing wis duwe bojo? Ya, Sapa sing muni ya? Wah, tak idoni ra iku lho ngomong. Piye to sampean ki? Iduk mental. Oh ya iso. Lah, Lah wangi apa piye? Hah? Nganggo Kecuali masker. lek aku